Oh, oleh ngene iki. Lah ngene iki katene dikulup ya ora kenek lur. Ya apa iki? Apa kayaknya obatnya mentek to? Nang daerahmu piye ono obat mentek apa ora to? Kaya ngene iki iso waras apa gak? Yo putih. Nek putih ngene iki otomatis nek jinjarnya sampai gede gak iso berbuah. Nah, nek daerahku kene iki yo obatnya ya cuma jari limo iki, jabuti. Tek. Roto, penting kelendang. Ya apa solusine nang daerahmu? Kena diobati apa gak? Ya ono obati komen yo. Mari tak garam iku malah metu putih kabeh pol. Ini gaya tiba teki. Warase yo gawe jari limo iki. Tek resik lho. Keinginane wis resik dadi lapangan. Karepku sesuk kate tak nyiciri maneh tak sulam. Sing ketok kadeng gondang tak nyiciri ganti pertiwi 3. Barno jagung sayur tapi aman teko gule teko metek. Kadang ya lowemu. Wah, wite loro malah sing lemu sing metek. Iki terus piye pula? Ya teko dijabuti. Daripada tibarno gede tapi gak metu asile, gak metu buahe. Acur polo. Kaya ngene iki lho. Loro nang puten karo lho. Apa gak yo teko dijabut timbang nyepeti moto. Loh, kaya ngene. Tepisan. Ben gak nyukeri moto. Wis, kaya ngene iki bolong. Mari tak garem, kawitane wis tak jabuti, wis putih wis gak ono. Mari ngono tak garem, lah kok malah metu putih maneh. Tek. Sesuk iciri pertiwi. Kadeng kelendang. Dadi petani kaya ngene iki ya ajur. Kelundase. Wis, menawa ono daerahmu kono ono solusine selain dijabuti ini iso mulehno pula komen ya. Ngene iki wis gak arah metu wae pula. Walaupun ono wae tapi kok gak ono isine. Kamplek tok. Wis sakmono ae. Aja lali.